Nah, saniki bangsa malih ten kapitayan, Mbah. Nek ten gene Islami kan kewajibannya kan poso, sholat nggih, Mbah. Nek tiyang Islam nggih. Nek ten gene ajaran kapitayan niku wajibe niku nopo terus pantangane nopo, Mbah? Sing boten angsal ten gene ajaran kapitayan niku. Ya lek kapitayan kuwi mau ringkes le malahan. Menungso sak donya iki kongkon nglakoni laku temen liwat dalan siji bener. Kuwi diliwatnya ajarane Siti Jenar. Awalane kan Ismaya Jati. Munduk mlaku Sabda Palon terus sekarang Siti Jenar le. Secara nggak langsung itu orangnya sama. Yes. Saiki omongnya ngongkon salat 5 waktu, puasa. Kuwi sing ngongkon sapa? Kuwi aturane menungso kuwi. Parah lho omongku ki ya lek nganti salahno. Nggih. Sing ora trima kon rene kok. Nah, kapitayan itu kan termasuk kepercayaan jadi. Nggih. Lah lek wis digoleki temune menungso sing ngetutne kapitayan iki kan percaya diri ya. Wedi karo awake dhewe aja nyalahne. Kuwi oleh-oleh wong sing padha ngetutne kapitayan. Ya ringkese tiada Tuhan selain Allah, tapi kenyataannya sekarang gimana? Malah orang banyak yang beragama ya. Tapi dari penelitiannya Mbah No, orang yang beragama, agama apapun, otomatis belum bertuhan. Orang beragama belum bertuhan, nggih. Kenyataannya ngono. Contoh, kabeh tak contoh ya. Nggih, Pak. Kalau bertuhan kan satu ya, Maha Esa. Lek bertuhan wis ora bedakne siapapun, dhisik kan wis tak rucehne. Sak lumai bumi kureping langit kang wujud kang urip, kabeh umat ingsun umat Islam, ingsun kang nguripi. Kan wis jelas kan? Kan wis ora bedakne kalau udah bertuhan. Ya jane persis ajaran Pancasila, ketuhanan, ora keagamaan le. Gitu loh. Jadi lek ketuhanan udah ndak membedakan siapapun, tapi lek keagamaan sik jotosan karo kancane dhewe. Itu kasunyatan. Apalagi siji agama ya tunggal agama jotosan kok. Nggih, Mbah. Leres niku. Lah terus oleh-olehane Mbah No, oleh ngono agama kuwi mau agama salah. Lho saiki lek dirungokne dulur-dulur sing ora trima kongkon rene le. Mbah No tidak menyalahkan ya, mau aku luruskan. Tujuannya Mbah No ya le, nganti ngedekne Yayasan Pesantian Jawa di Batu Turtina Larini, yang intinya ingin menyatukan Nusantara bahkan dunia. Lek sak rilis saiki ya. Nggih. Eneke agama. Kuwi kangge tatanan karo tuntunan kan? Nggih, leres. Terus negara nggawe undang-undang, kuwi ya jajak kangge tatanan karo tuntutan. Lah terus nggawe sing diarani hukum pengadilan ya. Nggih. Lah kuwi pengadilan sing digawe negara kangge nuntut wong-wong kuwi mau nuntut antarane salah karo bener. Dituntut nang pengadilan, jelas ya. Nggih. Tapi babakan mati utawa bali kuwi ora wenange menungso le. Sing nata, sing nguripi. Mangkane antarane mati atau bali kuwi mau ora kena dituntut. Ngono lho. Tembunge sak karepku to kan. Nggih. Mangkane kan winginane ya wis tak gambarne donya ki mau ringkese enek 6. Siji sumber, loro punjer, telu karepku, 4 karepmu, 5 salah, 6 bener. Nah, tembunge kan 6 ya. Nganti ringkese sing gebyare dadi ngebaki jagat sumber dari 6 itu tadi. Lah 6 kuwi lek dijalani bisa nemai, bisa nemu. Saiki ngene lho lek hitungan Jawa iki kok arepe ngrucehne angka ya. Iki saiki waktu jam kuwi. Jam iki garis tengah ya. Dadine 12, 6, 3, 9 kan garis tengah. Nggih. Dadi angka yang diomongne Mbah No itu lek dipingne 4, angkane padha le. Kuwi lho sing 12, 3, 6, 3, 9 kuwi lek dipingne 4 angkane padha. Selain itu tidak bisa. 12, 3, 6, 9. Ayo saiki dirilis. 3 ping 4 pira? 12. 12 angkane 1 karo 2 oleh-olehane 3 to? Nggih. Lah terus saiki 6 ping 4. 21.
24. 24 angkane loro karo papat 6 to. Nggih. Sing 9 kali 4. 9 kali 4. 36, Mbah. 36 angkanya 3 dan 6 9. Yang 12 kali 4 tetap 12 nanti angkanya. Nggih. Kan 48 ya. Nggih. 48 jumlahnya 12. Itulah asnya. Lah jikukane angka sing tak omongke iki mau le, teko jikukane kerene dina 7 pasaran 5 sasi 12 wuku 30 taun 8 windu 4. Sing ora enek angka 9 karo 6. Winginane wis tak omongne. Angka 6 dan 9 itu angka keajaiban. Sing 9ne manggene nang menungso. Kalau 6, Mbah, sing 6 pripun? Sing 6 ya perjalanane alam iki iso nemai, iso nemu. Nggih. Lah kenapa lek dihitung teko ibu bumi bapa kuwasa bapa rina bengi mangkane posone wong Jawa jam 6 jam 12 sampai jam 6 temune 24 angkanya juga 6 lah saiki diento-entoneh wong pinter le diambil dari Quran ayate lek ra kleru suwi 6666 kuwi oleh-oleh njikuk teko ya gur terok-terok asline. Mboten wahyu Mbah niku nggih. Bukan. Tiron-tiron nggih. Terok-terok. Terus juse piro 30 juz ya. Ku ya terok-terok teko buku 30. Berarti niku sekedar Mbah intine sedaya niku diambil saking ajaran Jawa niki. Iya, diambil dari sedulur papat 5 pancer wis. Jelas ya garis empate ya. 12 6 3 9 kali sedulur papat sama. Nah nggih Mbah niki terkait kali nek ten kene syariate ngendikan dewau sanjang kali enten 6666 ayat. Nah niku nek ten kene syariate kan wahyu Mbah. Lah kula nggih mikir lah wahyu sakmono iki terus mosok barengan niku mudhun terus rupane merupakan apa tulisan apa suara kan masih menjadi tanda tanya loh Mbak. Lah yes mangkane kuwi ya yang dikatakan kitab ya. Nggih. Di kitab agama apapun lho ya. Secara tidak langsung sampeyan di kode alam. Sampeyan iki diomongi asline kitab iki mau. Iki kabeh tafsir lho makane tembunge kitab. Nggih. Tafsir enggak? Tafsir Mbah. Diwengane Mbah ngomong. Sak lumai bumi kureping langit, kalau masih bikinannya manusia bisa salah bisa benar. Makanya iso tembung 6 iki nemai iso nemu. Gegandengane iso ora lepas dari nemai bunga, nemui siloko. Wis enggak bisa terpisahkan. Dadi kinodrate menungso sak donya iki mau salah dan benar. Nah, saniki langsung malih ten kapitayan, Mbah. Nek ten gene Islami kan kewajibannya kan poso, sholat nggih, Mbah. Tiang Islam nggih. Nek ten gene ajaran kapitayan niku wajibe niku nopo terus pantangane nopo, Mbah? Sing boten angsal ten gene ajaran kapitayan niku. Ya lek kapitayan kuwi mau ringkes le malahan. Menungso sak donya iki kongkon nglakoni laku temen liwat dalan siji bener. Kuwi diliwatnya ajarane Siti Jenar. Awalane kan Ismaya Jati, munduk mlaku Sabda Palon terus sekarang Siti Jenar le. Secara nggak langsung itu orangnya sama. Yes. Saiki omongnya ngongkon salat 5 waktu puasa, kuwi sing ngongkon sapa? Kuwi aturane menungso kuwi. Parah lho omongku ki ya, lek nganti salahno. Nggih. Sing ora trima kon rene kok tak omongi. Ngono lho. Wis akeh kiai kaji ustaz sing ngomong kata Allah yang mana? Lek Allah wujud aku percaya. Wis. Kalau memang Allah itu bisa bicara, mari kita buktikan bersama-sama. Tapi yang bukan wong pinter kuwi. Mendengarkan suara dari Tuhan. Mbok dhisik nyapa kok dijenengne Tuhan barang ngono kuwi. Lha lek wong Jawa bukan Tuhan. Napa, Mbah? Yang Maha Suci. Yang Sang Yang Tunggal, Yang Maha Suci. Tiang Jawa nek jenengi Tuhan niku kan nyebute kan Allah nggih, Mbah nggih, mboten Allah nggih.
Allah itu gak lepas dari ajaran Siti Jenar ya. Makanya dulur-dulur ayo bareng-bareng Mbahno laku temen ya. Lakumu bakal teko temene temu apa sing mbok goleki le. Ayo liwat dalan siji bener kuwi lho dalanku kata Siti Jenar ya. Makanya ya aku ya Allah. Aku sejatine nuring Allah bukan Allah. Siti Jenar manusia juga le. Sosok Mbah niku. Sosok manusia nggih. Iya. Aja nek kok Gur Siti Jenar dewa manungsa ya le. Apa nek nabi ya manungsa kan? Tapi kenapa kok diagungke sundul langit? Ayo. Ya wajib kita mengagungkan Allah wujud yang bisa untuk tuntunan. Harus kita agungkan. Apalagi tentang kenegaraan. Iso sing iso mulyakne bangsa dan ngamane negarane. Itu harus dihormati. Mbah jenengan dek wau ngendikan dewa niku kan wujud nggih, nabi nggih wujud manungsa. Lah wujud. Nek dewa ngoten niku wujude pripun, Mbah? Kali nabi bentene napa? Sekarang kalau diambil dari dewa ya, deep sinar. Sinar kan ya wujud, tapi ndak bisa diraba. Ya lek nabi malah Allah wujud le. Lek dewa masih sinar. Jane ayo lah padha sadar dulur-dulur ya. Mbahno winginane kan ngrojehne tentang eneke Nur Muhammad ya. Karo Gusti Ahmad antarane karo Imam Mahdi. Sing lungguhe nang menungso gitu lho. Winginane kan tak rojehne, Nur Muhammad iki sing nguripi. Gusti Ahmad iki sing diuripi, rekene Gusti bagus sing ati, Ahmad iki sing iso bedakne menungso kabeh iso bedakne salah karo bener ya. Makanya jenenge Gusti Ahmad. Lah Imam Mahdi sing gerakne menungso sak donya sebagai imam. Lah imame salah dadi salah, imame bener, dadi bener. Lha saiki lucu neh le. Imam-imam saiki ngimami akeh sing padha salah. Lek ra trimo rene yo. Ayo. Akeh imam salah saiki. Ketok. Jadi imam itu sebagai panutan. Imam yang menggerakkan manusia ini. Menggerakkan di bidang pekerja, menggerakkan di bidang sing kena darani salat mau kan. Loh, tapi le, seandainya Gusti Allah ada perintah aku sembahan, bendino Mbahno jentat-jentit. Tapi bagi Mbahno sebagai orang Jawa, sembayangi darani Jawa, muji nanggawa sing nguripi mlebu metu lho. Ya jelas ya lek ditinggal metu mlebu marung metu iki modar kabeh ya. Ya wis. Ya sembayange tiyang Jawa ngoten niku pripun, Mbah? Ya lek terap-terapane wong Jawa sing penting ya wis meneng lungguh ya. Mangka lek bersama-sama diatur umpama madhep ngetan kabeh, lek sila kabeh. Kalau sendirian orang ngangge aturan. Wis. Saisamu aja ngisak-ngisakne, yang penting mengakui keluar dan masuk ini. Ahu. Adam Hawa. Wis sering tak omongke to, mlebune Adam metune Hawa. Wis kena sing diarani angin ya kena. Ambekan ya kena kan. Ya ketok to sing iso ngobahne